batik obeh maning sekali berangkat.
suara. Ring jagat kula ning katon mega malang eko luka triloka yen astanan triloka yadaya pepadang kang bisa merwakani kondo wahana ning surup toto pitono anegen karipun dito ingkang kaeko adi doso purwo
sing hati luluhi dosa sepuluh purwa marang kawitan. Najanto negari dereng kambah tita ing dewa nanging boten tan kadya ing negari Kedawung. Sinigi kacarita nalika semono ora kaya jejering ing Kepatihan. Raden Bagus Wilabrata kersa hanimbali sagunging Prapunggawa Prahandawa tindake kadya baris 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 pangaribawa. Thank you.
Ewai prayu kakin gua kang sedoto. Nesto akadau romo. Warisan. Iye, copi, kados pundi ceritanipun bumi Kedawung Romo. Kulo ingkang badhe midhangetaken. Iya. Paman Joko Kerso, kulo dawuh. Pangajap kawulo, badhe nyuwun bumi waris Kedawung. Ing saderengipun, Paman Joko Kerso mugiyo paring pituduh saderengipun kula tumandang kados pundi jejeripun hukum adilipun peraturan. Monggo. Anak Mas Bilo Broto, sak derengipun kula hasung pagarti ing mangke kirang ranane ing penggawe kula nyuwun gunging samudra pangaksami sami-sami
sadaya mugi kawuningan ngenani kanalendra Sudarmo panjenengan Ki Sepuh Ki Mas Kembang lumengser saking kaprabunipun mandat arsi untuk nalika sawanten kapasrahaken dhateng Kadang Werdanipun panjenengan Maha Prabu Tawangalung. Nggih, nggih. Lajeng Narendra ing kagungan panguwasa menang menang hamasesa amarga dhateng prasantana mewah para kawula. Nggih, nggih. Dene wasesanipun Narendra Sabdo Wali Pendeta Ratu ngucap sepisan Gus Pundi ngucap sepisan kuwi wis dadi dados kula bali mari Sabdo Wali Pendeta Ratu ngucap sepisan dadi boten saged dipun bantah awit saking agungipun panguasan kula rumiyin. Oh, nggih, nggih, nggih. Lajeng. Wonten kawontenan bumi kedawu. Nggih, kados pundi bumi kedawu? Kula pundi? Ingkang kula rantos punika panjenengan sakadang sami nderek tumut handar bendi hak waris. Nggih, nggih, nggih. Dipun suwun menawi mboten. Menika sakersa panjenengan piyambak-piyambak Der anak Mas Broto. Nggih, terus pundi? Kula namung tiyang sepah. Kula namung abdi. Gesang kula namung cekap nempel kamuktenipun bumi kedawu. Yen mboten no, kula ngombyonge ing batos kula sampun hangrumaosi nampi sih saking panjenengan. Nggih, pramila. Sedaya dayanipun kula hambung tederek wingking. Yayi Mas. Iki wateni gatos Kang Mas. Cetho, pangantikane Paman Joko Kerso. Mangkono, bengo karo aku, Yayi. Menika leres Kang Mas. Selatunda. Wonten dawuh. Samunuka kowe. Tak calok kaya ngopo rembugmu. Nuwun sewu Den Mas Bagus Sang Bendoro. Iya. Semanten ugi kula rumaos kathah nampi dana sepaduka. Cekap kula nyarirani gesang kula sawarga. Mila Den menapa kewala ingkang dipun gayuh labet sagah kula ambep belo rawi-rawi rantos malang-malang putung tatas saking panggreda kula. Sero bundo sewu kawu gedhe tekadmu kanggo belo marang. Wah, hiji yo punten dalem sewu kan. Oh yo kepiye kabeh anakku Puja Bagus. Mila taruh kula badhe kunjuk matur. Coba matur, monggo kowe kepiye? Kawiyos raras gendhawu ingkang kawedhar kala wau. Kula sanget nayogani Rama. Bilih kula penggalih juwates paduka. Mugi ing tembe kangge sarana mahanani sampurnanipun gesang. Awet punapa Rama? Antawisipun Wa Prabu Tawangalun sami-sami putranipun yang sepuh Ki Mas Kembar. Iya. Inggih punika yang tanpa uno ingkang sampun swargi. Kula kuwatos Rama. Kula kuwatos yen tok ing benjang panjenengan kicalan wibawa. Ngono to. Saha kula inggih anggung kap akhir dewasa. Sakedap malih kula badhe anglampahi palakrama. Iya. Sumangga Rama. Ampun kedangun. Bumi negari kedawung pareng boten kepareng kedah dipun suwun. Kanti karudo parikoksa. Ngono to. Iya. Iya. Nuwun sewu Kang Mas. Kula taruno. Dawuh kula Ibu. Dolantang kowe. Kowe
kanggo ngebakke bab bumi waris. Kabeh kuwi ana sing ngatur. Ingkem nang ambemu. Nang puniko hak waris pun Kanjeng Rama. Wes meneng ngrasakna lo melu. Wes, Yai Mas, wes aja dibacutke. Isin kula Kang Mas. Wes aja dibacutke. Kang Mas. Oh, ngaten to. Ya iki menawi mboten dipun batutaken menika tasih bocah. Kados pundi mangke? Menawi kedulur para prajurit lan para nayaka wonten ing Kedawung, kula wirang kula Kang Mas. Aja kaduk Yai Mas ing penompo. Kabeh iku wis tanggung jawabku. Ngerti yo jeneng wadon wis ana nenunen. Neraka katup, swarga nunut. Bejo Ciloko, aku sing tanggung jawab. Oh, ngaten to? Iya. Yeah. Kula menika namung sadremi ngemutaken Kang Mas. Monggo. Selanjutnya, dawuh. Nalika semono, iji. Sira sun utus supaya nimbali kembong-kembong desa kemih. Mereka sampun kula cepak-cepakaken dinten sakmenika badhe suwan wonten ngarsa jengan saiki bisa inggih piranti ya to pun ratus nah mriku. Syukur ngestok ke marang timbal aku kue kabeh. Hei, kue wong saka ngendi? Kebang Ampel elor iki. Jenengmu? Kahar. Kue? Kahir. Kahir sikiki? Marsuto. Marsuto. Hei Kahar, penggaweanmu apa? Kula nembang kajeng. Nekor kayu. Nyolong. Wah, nyolong nggih tumbas. Nyolong lah kadang-kadang. Nanging rumiyin sakmenika ajrih. Gini yo. Sakmenika ajrih. Nyang apa ajrih? Wedi karo sapa? Kali aturan. Aturan apa? Aturan negari. Oh, ngono ya. Ya, iling tenan kowe dadi kawula cilik. Kabeh wong desa-desa kang tak timbali ing kematian. Wis ngerti? Wah. Kajeng, ngerti apa urung? Kula dereng mengertos. Sakjane menika wonten pitados napa to, Kajeng? Ki ngene. Ono penggawean. Wah, melar. Kowe gelem megawe apa ora? Kula sampun pinten sinten. Tadi wong suki. Wah, apa itu resan? Kue tak dadeke maling. Maling. Kue rampok. Boten. Sing iki. Napa? Berandal. Kanjeng Sunan. Nyuwun sewu. Rai gak mas. Nyuwun sewu. Kula sampun kandel dados rampok maling. Sak menika dipun utus dados rampok. Kowe aja wedi. Menawa cilike dirangket, kabeh iki gedhene dipidono. Aku sing tanggung jawab. Napa nggih? Iya. Putra Nutuk Kedawung. Bantaramu bagus Wilabrata. Wah. Ya ngono. Kanjeng Bendoro bagus Wilabrata ya gelem. Sagung? Nggih. Paman? Ya
Kerso. Kangge paripurnanipun sarasean ngawontenaken suko-suko. Wah, ini kangge sampe sayaipun kula kawula iki sami dening sume wonten bali. Ha nggih. Yayi Mas, kawono anak-anakmu kabeh supaya asung pangipur. Ngestaken dawuh. Ini kowe lak ya wis mangerteni dhewe, kan jaramamu kuwi njaluk langen parisoko. Kowe aja nganti nguciwakake ibu ya, Nduk. Kono-kono, enggak diwiwitin ini. Thank you.
meneng latiku. Aku maksud akhir aku. Ngaten kula tak karo Kang Mas. Ngayati bali soko ing kematian. Kudu mbok estoki. Kowe ampun Mas. Maju. Maju. Kene. Kaisamu, kaisamu. Nyawa wedi. Wah. Ha. Cukup lanjut. Nyawa wedi. Dipun percayani nek cireto menika. Ora bakal tak rakaki gembungmu ora. Oh, tenan. Kamar iki kang kok piandelmu ngerampok. Oh ini gak beli ngerampok di gajak kak mas. Singati hati kahor sirup kembang desa konco kacamu kandar rojaan bodoh ngerampok kiaki mangkatu. Ayo mugiyo hang awat-awat sedaya para bradal ingkang sami ngongso dhateng patesan mantap kedawu kula sumangga tambah kula sumangga monggo-monggo ayo iki Mas monggo-monggo Oh, nyamuk. Loh, lele. Si. Duwe ini.
Wah. Adikmu. Di, adikmu. Apa kakang? Gone Joko kudu pepno ngati-ati ning wengi iki. Awit. Kahanan negara lagi gawat. Okeh penjarahan. Maling, kecu, padha ngongso. Ing desa-desa para kawula cilik padha kebobolan. Muladi kudu sing waspada ya. Kanca, apa? Aja sumelang. Sapa kuwatir tandha cilati. Siagaku cukup. Tombak, pedhang, siap. Lingkan, kowe cukup. Tanggo Brata Bramacara. Lanjut. Ana maling ora tegas gegaman. Tak mani aji-aji ku Joko Matra Wedo. Lebur. Dasar kakang. Kabe. Aja masuk. Ah!
Para yuk kaki. Kabeh wae. Wis to agen. Sekarang bawa nolanggeng ingsun tansah nelake gedening panarimah tak unjuake ngarsani Gusti Kang Murben jagat goning sun sinuhuko lunggo kursi gading ngadep dampar dento mulat swasono pepaan der pro handowo Kanjeng Ibu Cimat sesembahan kulo. Semoga kula aturi lenggah ingkang tayuku. Ndak estoke anakku. So kula mboten katalupen Kanjeng Ibu. Sungkem kunjuk kula. Wonten ngarsa panjenengan tau. Anakku talang alon, Ger. Jeneng sira ngasake bekti marang ibu ndak tampa. Lorali waku jatangnya tuna ibu wae kaget tanpa lono yong ger sangat kurawalan pamundiku lo Kanjeng Ibu biar tawang alun anakku yuk tine sing darbeni waseso ono ing kene kimong jeneng siro mula soko kuing ger kaget-kaget engkau purbanan ngesto agendang iya anakku. Kakang Patih Arya Bulatar. Nuhun inggih dawuh Syekh Katimbalan Maha Brahm. Mangayuh Basuki Prapto Ndika ing Paseban. Berkah pangestipun panjenengan winantu ing karajan bekti kula kunjuk Maha Brahm. Kula tampi dawuh sesami-sami Kakang Patih. Nuhun inggih. Sumambah tumenggung Arya Gantang. Kaluhuran dawu pian dalem sinun Prabu. Padha becik swanira. Sowan kula datalandanir kula, namung bekti kula kunjuk Maha Prabu. Sun tampa puja pangestu kuwati tambah.
sayu melok, sekar, lan kue sayu kringsing. Nidau katimbalan kulo, Kang Mas. Goni sun cumeneng, nalendro. Ngeregempang woso, katiparan, wartane tumrap kaulaning sun. Kang Mas Prabu, kau tak umbahi pun suasana. Para muda mudi saminat yukyan. Tuhu tresno setia bekti. Moho ngarso sri noronoto. Kau entar kaluhuran asmo patuku. Ngantos monco negara. Nalendro katar teng budoyo. Hambek martoto. Picak sono. Berbudi bawa laksono. Murah asih ing sasompo Kang Mas. Kabeh wae podo diprayogake ati. Ingis taat kendawu Kang Mas. Uga tumrap putraning sun. Muragi kepenakno sebanira ing bale pasewakan. Pasta kendawu. Wangsul dateng diko. Kakang Patih Aryo Bulatan. Dawuh Syekh Tinimbalan Maha Prabu. Diko akaryo warangkanipun negari. Kados pundi? Wartanipun ingkang sami makaryo olah projo. Berkah panasipun Maha Prabu. Sadaya pangga pura projo. Anjing kuyung dateng dawuhipun paduka. Tumrapipun sesanggeman ingkang karengkuh sentul dalem. Sami saiko kapti. Siang pantul lati. Datan munten pedhot ipun. Oh, prarjanipun negari. Soho panjenengan Asmalindra wonten ing kedhawuh anangge. Ageng lelabuhan panjenengan dumateng negari. Mugi-mugi saged nglestantunaken dawuh kula ing salami-laminipun. Ngestokaken dawuh Maha Prabu. Kakang Patih tumenggung alikantar. Kaluhuran kula. Isun kepingin sumurup katiparan wartani. Kang tumibo ana ing prajaning sun. Gyage. Matur deniro Kakang Patih uga tumenggung arekantan. Kejawi purbanipun paduka ingkang sampun kawedhar. Ing kalenggang taun samangke. Negari ketinggal tentrem. Kalis saking sambikala pringgo durjana cuti. Ing kalenggan taun puniki, Maha Prabu. Iya, Kakang. Negari kedawung sinandung culung karang. Kathah bencana. Saha dharo? Damel kemalangsanipun para kawula dasih. Wonten dalam sewu nama Stawalun. Keparing kula bunjuk lepat tepino ing deduko agung ing pangsami. Ay. Punapa ingkang dados palapuranipun Kakang Aryo Bulatar kaperecetho hatan kumbi. Negari kedawung ing kalenggahan samangke. Datan pinaringan tentrem anak angger. Semedhe kalawau saking panggridhanipun para durjana. Saya-saya wonten ing karang pardusunan kathah brandal, kathah maling, kathah rampok, kecu miang apus-apus. Sedayanipun kalawau anak angger. Semedhe badhe hanjarah raya. Ngicak-ngicak asmo kaluhuran nandalem anak mas Tawangalun. Saking deringing manah kulo anak mas. Suwe mijet woy ranti badi kulo brasto sak jindir malani. Cukup! Yayi Gantar! Tapi Kakang,
mangko disik sareh no penggalihmu. Ojo keburu nafsu undak dadi keseluruh iku kabeh sarwa dipikiran ditoto ojo nganti gawe cintrakaning para wadya lan para kawudasi. Aku ngerti kakang, nanging soko deringing atiku kepengin nduduake dharma bekti mungging praja ing kedhawuh. Ngono to. Aku kudu bisa merangkani dawuh. Sarehno penggalih. Pabuten sewu. Anak Mas Tawangalun. Sakawit kula sampun ngutus saguring para telik sandi ingkang jejaki wonten ing tepi swiri negari. Kulo kinten ing palenggahan samangke badhe minggah wonten ing pundhapi aku. Oh, diaturi, temenggung. Yai, ayo Kang Sewu kunjung dipikut diaturake main bener menawa. Prajurit. Oh. Iki sapa iki? Menika para maling kang lebet. Oh. Berandal rampok sing mbok pingkut. Wonten dalan sewu. Apa iki? Kasunyatanipun. Kisana kamar maju. Kula nyuwun gesang Gusti, ampun dipercayani kula Gusti. Kula nyuwun gesang. Ora luput yen kowe berandal. Inggih. Sopo sing paring perintah? Bendoro kula. Sapa? Den Kondo. Den Bagus Wirabrata, Gusti. Ah. Wirabrata. Anak Mas Wirabrata. Anak Mas Wirabrata. Adi Wirabrata. Tenang kandang. Inggih menika leres. Kabeh para punggawa. Inggih. Lebokake pakunjaran. Ayo. Anak Mas. Tumenggung Aryo Gantan. Nun kata sepundi. Penjenengan timbali Adi Wirabrata. Oh, ngesto akan. Timbali suan one ngarsa ningsun. Anak Mas, takut diri binara. Monggo Yai. Yai. Yai Wirabrata, dawuh kalem kula kakang. Mangayu Basuki Praptaniro ing ngarsaning sun. Kalis ing pepuyuh suwun kawula. Namung sembah katur ing pemoto. Ingsun tompo. Kejaba saka kuwi. Urwaniro, sira ingsun timbali. Samengku sira wis ngabiyantara kadiparan Subrataniro. Adi Wirabrata. Kakang Prabu Tawangalun. Lonter tawuh timbalanipun jelantiko. Boten kadosa rima duka kula. Wiwit mentar saking wisma kematian. Tatan mawas sindung riwut. Udan terus mawar-mawar ledek mangampar-ampar angkung kumetir ketir samargi-margi raosipun mekalih cinondro kadi roning alang-alang ikan tingrak maruto. Kakang Mas, hahaha. Iya. Dupi wonten ngeresanipun Kakang Mas Prabu. Asrep
manah kawu. Kadis niram terto sajo di pinduk. Tumapak obor sew. Padangipun penggalih ing mangke kula badhe nampi sih ajaranipun Kakang Prabu. Adi Wilabrata. Tutup bab ganjaran. Nanging bab kaprajan ana ing Kedhawuh. Apa ora keprung pakabaran? Wah, babar pinah. Werta ingkang kadosa pundi? Akeh brandal. Ake maling sing bakal ngringkiake kaprajan Kedhawuh. Ngaten to. Pangapunten. Iya. Nuwun sewu Kiai Bapi. Iya. Kawon tenan negari. Kahanan benten padatan taun ingkang sampun kelampah. Nalika semanten negari Kedhawuh aman. Tentrem. Santoso ing mangke kathah penjarahan Durjana ingkang tumindak kurdo pangungsa-ungsa amel kapitunan negara miwah sengsaranipun para dasi sedaya punika ateges panjenengan dados ratu kirang bijaksana. Nyatanipun kathah larih nem-neman ingkang jarah rayah guncak pernatan ngicak-ngicak jejoreng dateng asmo kawulanipun Kakang Mas Tawangalu ateges dados ratu ingkang boten adil boten ngetinggalaken sih kamurahan dateng para kawuladasi. Adi Wilabrata, gegere negara mung sangka kuwe. Mula kowe aja suwala. Gedhe pangapuraku yen kowe ngakoni kabeh kaluputan. Mati. Satemah ngendikanipun Kakang Prabu Nyondro bilih kula panggladenipun. Kanthi bukti menapa ingkang badhe katrasake marang sedal Kakang Mustawal. Apa ya to Siati? Siati. Siati Wilabrata bakal dadi bandan. Pinongko Noro Pidono pingin bukti. Menapa bukti ini pun? Temenggung. Oke. Diatur soal. Prajurit, mari kini. Jeneng brandal sing lumebu pakunjaran kuwi ngaku yen kuwe sing paring perintah. Sedaya kula agen kula mboten badhe andemit tetebeng kaya pancen kula ingkang dodho. Ha kula sedya amireng kakampuh jiku. Sebab mboten cocok diku dados ratu ing negari Kedhawuh. Mboten mawas kalian sukawanipun para kadang menapa nggih panjenengan piyambak kados putra nata Prabu tanpa ono swargi. Kula Wilabrata kon kadang kula rayi nimas sayu melok sayu sika sayu gringsing kang anggenipun badhe ngentosi panguasan bumi Kedhawuh lajeng kapan dipun pasrah kemenika. Oh akan tawangalun
Gusti. Iya, Adi. Boten namung panjenengan piyambak. Menapa iki kula boten kagungan rasa kepingin sanget mengkoni dateng kautaman. Iku namung kuasa piyambakan boten cocok. Banjur sumedyamu. Monggo. Palegan kentosa menawi boten bumi kedau kedah dipun perak katus kali. Ikan sisih kilan panjenengan ikan wetan kagem kula. Ati Wirabroto. Sawang-awang anakku. Sarangan tunggalane pati. Wes-wes Wirabroto anakku. Oh. Wes cemel-melu kowe. Ger Wirabroto anakku mbok yo eling. Iso kowe mung tansah patut dalaran kakangmu. Ora becik titul kabeh para kawula, Ger. Piye namamu isih kesem ora kaya ngene iki. Ceramahmu tuh mekane sedo kabeh ya kita. Kuwi Langgar Wirabroto anak ibu. Ibu wis tuwa kaki. Rakamu tawang alon cumeneng ratu. Kangge simbuyutan kabeh wanudya. Sinembah kabeh para kawula kaki. Cekap! Cekap! Ibu! Wirabroto anakku nger eleng. Sampeyan boten kados ora bisa ngatur dunyo. Sapira tangisku, sapira tangisku dolok kumadon-madon. Sayu melok sekarang krimsih. Ibu. Apa kaki? Wis ibu cemel-mel. Yen pancen ibu ora sanggup jawab marang tentrem ing bumi kita. Ibu itu Wiro Broto. Ojo kok satu ya terpinan. Kebacut pangucapmu. Jenenge wong bodho. Diketokke isin-isin ki. Wicil putra Surakadau. Tansah mumbal watak angkolo. Orang budwaki marang dharmaning satrio ungging raja. Malah dene watak batol kolo. Kopes. Kapisan anak mas Wirabroto bro, aku ngelingan. Ngerantio marang sihing ngalain jurnuti. Moto yen aku tangi watak batur kowe. Putra kok tau. Opo-opo putane Rama Swargi tanpamu. Terus aku kebatok. Hei. Kon ku. Ora. Ora bisa gawe adil ing negor. Eh. Kabeh iku panguwasa Limoho Prabu Tawang Alun lan to. Eh. Aku ora bisa. Ora bisa. Wis ora bisa. Yo. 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 Hei. Hei. Wis ora bisa. Keladuk wani gendong lali. Gelandang carangku mendel gumedhe sirahmu. Kaya wong lanang-lanang dhewe. Ngerti yo? Suradira Jaya Ringrat lebur dening pangestuti. Wirabroto. Aja golek dadakan jero ning pundhok agung. Yen kepengin nyoba katyasaning para punggawa ranting ning awakmu. Colo wecok. Kuwe colo wecok. Kantor. Putra Nata Kedawuh. Satriya Tangguh Prindakso Ing Ayudha.
Suruh seti putra kuda putuling apa pak sabuk dimangka dan dewa ranti matanya al setek dan pustaka pelakon. Tak suan kayak kami tak.
anak mas. Itu anak mas. Cukup pati lo broto. Monggo nak mas. Nyatir cukup. Tinimbang negoro kiso. Ake pangorbanan kan tumbawa ono projo ke jauh. Projo bakal sun pasar lagi. Ipun pasar lagi bro. Iya. Apa menikahkan kulo kantos? Iya. Ipun paling lagi banjir darah. Yakin tamannya. Engkau sabar nak mas sawang alun. Penjelangan kiat nyata kena orang iman cina. Yo kakak. Lakcik cik yo penjelangan kakak. Kakak mas tolong. Ati wila broto. Lakcik kerasa penjelangan. Aku bakal oncat soko kedau. Hingga. Boten sarju wonten ing bumi kedau. Ora. Monggo. Semoga jangan ibu. Sampai sekali minggat, minggat. Minggat. Minggat, Nay. Minggat. Tentrem.
rojok ketawa ojo ngati kelpon dom surumek baju kena moto pitane musuh kuda. Jalan 100 mulai berangkat. Manusia kan ngomong padha kepen omonge. Wong atase ngomong ana suwat. Metu ya metu. Wong iki sing sabar kasihane pangeran. Tak tandang pangan gampang. Lek nesuan ki gelis tuwek. Iya, balik lah wis tak kandhani. Ih, sabar temen kan rimo eling. Ih, karo kancane. Ih. Ai doni. Lambene tipis, mambu lemuru. Ngomong ki genten, wong loro ki ngomong genten. Nek ketemu karo kanca piye penake rundine anak ngono. Mosok ngomong dhewe, wong jenenge sepur ki ana stasiune, nek bis ana terminale. Kowe kepengin ngomong. Ngomong wong loro ayo bareng. Ngomong. Iya, kepengin ngomong. Nek aku sing ngomong kowe sing nyaut. Ngomong. Wong atase ngomong ana suwar. Wis gak ngomong. Wong urip iki ya suwan domonge elek. Kudu ngono sabar. Kudu jangan kaya ngene. Kudune padhi ora eneng gunane. Kudune ayo. Lah kok iki mesti nesu lho. Ayo. Iki jane piye to karep iki? Kopengmu budhek ya apa? Tidak omong nek aku ngomong kowe sing nyaut, nek kowe sing ngomong aku sing nyaut. Oh, dadi lek kowe ono aku sing nyaut. Ya mari nek rungono ta kancane ngomong ojo ngomong karepe dhewe. Yes, ngomong tak salah. Lambene tipis. Andel lambene jaran. Wong sing rukun karo kanca petuk kanca piye carane wong megawe durung mari joget moro-moro metu tanpa permisi. Ayo. Mbok yo kondo dhisik wayahe metu iki kapan? Edian nak trewe iki. Jare kok nyaut disaut ra bener. Lek kene lambe kok malah cuwel-cuwel. Serbang repotke, repotke. Nyaut iki mosok ngono ta, Pak? Lah karepmu piye? Wong loro ki piye sing nek rundingan ku penake piye? Penake wong ngomong. Saur manuk. Saur manuk. Alah, lha ya. Wong atase saur manuke kok. Lek saur manuke aku ya biasa.
saiki zaman kemajuan ya Pak, enak urip nang desa Kedawung. Melo Gusti Sinuwun Prabu Tawangalun. Kuger. Gusti Prabu Tawangalun sing nyekel pangoso ing Kadipaten Kedawung. Kuger. Wok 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 ketegur wok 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 wok. Ayo ayo. Lah kowe napa kok malah kaya doro? Anggitmu aku lah wedokane doro piye? Ayo jare kok nyaut disaut ra bener saur manuk ra bener. Wis gak ngomong pek ngomong karo kowe serba repot. Kamangka sawak dhewe kan ora bebas. Ora bebas. Iya sebabe shooting. Wedih iso ngarani shooting lho. Ya pinter ana maknane shooting. Shooting iki tegese apa, Pak? Panjake dikrewangi nglosot golek dhuwit sing paling penting. Pinter tiba kowe ya. Ora pinter duduk dagelan lho. Eh kowe dagelan to tiba. Awake dhewe iki kudu iso mikir. Sembarang duwe apa jeneng iku? Duwe jeneng. Duwe arti dhewe-dhewe. Lah iya to. Shooting direwangi lesot golek dhuwit sing paling penting. Lah nek iki apa, Pak? Rambut. Iki alis. Lale iki. Brengos. Iki. Jenggot. Pinter. Lale iki. Oh, iki simbar. Simbar. Nane iki. Nang apa kok iki? Iki karwan jenenge rambut iki. Iya, iya. Iki alis. Alis. Brengos. Brengos. Jenggot. Jenggot. Simbar. Simbar. Lah kar nek lale iki apa ya ora enak jenenge? Goblok. Lho apa jenenge? Bulu tangkis. Lho kok iso bulu tangkis? Anggir kue nyekel mesti tak tangkis. Ya, jajal cekel. Pomo kue harus nyekel? Iya cekel ditangkis. Lho iya iya. Iki apa pe? Bulu tangkis. Lek ngono arek-arek wedok-wedok ngono lek bulu tangkis kon rene. Oh, lek kowe piye? Aku lek petuk sapi limusin ini repot. Sapi limusin. Kowe iki ngapa kok nangis? Aku ora iso suwi ketemu karo awakmu, Rek. Sik-sik to. Sik-sik. Ora iso suwi iki mergane iki apa? Mergane apa? Apa sebabe lantaran iki apa? Wis jelas aku dipateni wong aku sesuk iki. Sing mateni iki lak ono sebab musabah. Aku iki lak nampa panjer to, Rek. Nampa panjer kanggo apa? Apa kowe kok manjer? Orang panjir iki persekot. Oh, nah, persekot. Aku iya, iki napa persekot? Ya. Kan golekne gandrung. Gandrung? Iya. Ya golek kok. Golek kok. Wae wong aku nang gone muda iya. Undangane larang. Arepmu golek sing murah. Lah iya, wong panjir wis kadung tak pangan lho, Rek. Pesane lho. Iki lek ning Jawa Tengah gogon, ning Jawa Timur goblok. Aduh ya. Iki kelapa lho, Rek. Jadi kowe juragan gandrung. Juragan gandrung. Kadung nompo panjer, gandrunge gak nemu. Gandrung gak nemu. Gak ono. Panjere kowe tak. Mergane preng panjere wis entek. Entek kare petang atus. Dibeleh wong, dibeleh wong, dibeleh wong. Lah iya. Tanggapane piro? 1,5 juta. Upama gak ono gandrung, aku dibeleh karo wong, Rek. Ya beno nek dibeleh timbang kepiye bang. Iki dagingnya oke. Eh aku tulung ono apa, Pak? Lah wong panjere kok entek nek kok wis saiki ngene. Iya wong kadung. Iya jenenge kanca. Iya. Dhewe mesti pira duwe? 400. 400 tak golekno gandrung. Sing penting kowe iso ngetokno gandrung. Sing penting anggere ana wong wedok liwat dicegat dijak dadi gandrung. Sing penting iso gandrung. Iya diajari. Apa ya gelem? Eh kudu gelem. Barang iki dijajal ya. Eh ono menung-menung pinggir wong wedok liwat. Enek bebek. Iki sawangane ayu. Bebek piye to? Woi, waduh, woi, pelakunil, iya, pelakunil suarane rapot daro kacane, piye, pelakurono rumah nolok, piye, kok, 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 usamuni kok, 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 doke ake, waduh, wong potongane kok blonceng, gawa suri, wong didelok nur, gawa suri, lah wong ketemu cewek, kenalan, what is your name? Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Tegese paran. Sapa jenengmu? Ah, Kangelan. Dik, sapa nyaman, Ben? Wah, gua tau apa iki? Bahasa Madura. Eh, aku.
Ladies and gentlemen. Alah, alah. Apa artinya kuwi? Wah, apa artinya? Anak hadis nyolong permen. Eh. Nyolong permen. Si. Eh, nyamana. Si. Apa kayak ngomong mau? Kapok gue. Hah? Kapok. Aku mau apa? Gak sendiri. Nggak mau sokon jabrak. Ayo. Bapak Suri. Wong kenalan iki sing sopan. Wong iki saling menghargai. Wong wedok gak perlu digudu tapi perlu dihormati. Wah, kaum Hawa. Iki jelas cewek iki. Nur sewu, Mbak. Sampeyan niku sinten? Ison. Wong dia nyuangen, Le. Dia nyuangen sira teh. Ya kadung sing salah iki teko sungep iki, Kang. Sungep iku paran. Sungep iku paran, Le. Dia nyuangen. Dia nyuangen Ison, Kang. Arane sapa, Dek? Arane Ison. Iya. Arane Ison terdiam. Aduh. Ayu jenenge sira kedungu. Ison. Yalah, paran jenenge. Sapi. Kapok. Kapok kowe. Kadung Ison jenak. Wis ora padha. Sapa jenengmu, Dek? Jenenge Ison Tolkiem. Ayu jenenge Tolkiem. Lah lek iki lho genah. Apa? Gimun. Tolkiem. Sing meksa ae kowe. Tolkiem iki ana artine. Artine apa? Bar ditotol ayem. Enggak, ya. Dadi ya pinter. Ya. Bener, heeh. Bener ya. Ora keduman kowe saiki kowe. Dek dewe. Ngene, Dek. Oma mundi? Oma mundi? Oma iso? Iya. Bulan tuh apa ya, Kang? Lelek. Warengan? Osek. Gambor? Osek. Mau ngenti, Je? Padang milian. Iya lah. Ngari padang milian ini ya. Oh, ini ngeres. Padang bulan ini, dilihat padang petengi kau. Ya, sedulur, Le. Gini, kue harapin yang di? Hah? Harapin yang di, yuk melakui Jen. Iso niki bingung ya, Kang. Apa yang bingung? Ngerasakan urat nang kerjaku bingung, soro. Aku harus boleh pegawaian aku, Kang. Aja bingung, Dek. Aku iki harus megawai nang luar. Aku dudu ana dalane, Kang. Iya. Nang luar negeri. Aja nang Malaysia, Dek. Hah? Aja nang Malaysia. Kisru. Malaysia. Apa Malaysia? Malaysia. Nah iya Malaysia. Malaysia. Eh, dudu Malaysia. Leruwi. Apa? Malaikat. Kang, golek pegawean iki ning Banyuwangi gak kurang pegawean. Mung tatanan kraton iki saiki beda. Beda. Sakwise Prabu Tawangalun saiki diganti karo adike kae. Mulih beda. Wis saiki gak ngene. Kok iso nyebut gawe ning luar? Melestarikan kabudayan Banyuwangi. Kowe iso nyanyi? Nyanyi? Iya. Ya siti-siti iso, Kak. Joget iso. Iso nih. Wis beneran. Pak itu Pak. Beneran. Kene kebeneran. Selamat angon awak. Kowe tak dadekno gandrung, Dik. Sing penting kowe tak bayar larang. Larang. Satu kali tampil 1 juta gelem ora? Aku gak iso gandrung ya, Kang. Tapi nyanyi kan iso. Nyanyi iso. Ah, sing penting iso nyanyi. Ngono. Iya. Terus bayarane piro, Kang? 1 juta satu kali tampil. 1 juta. 1 juta iki dipotong sewane terop. Ora. Potong sewane terop lu mangsamu iki wedi malah bocahe. Bocahe wedi aku manan. Gelem ora kowe? Gelem, Kang. Nek gelem kowe tak latih dhisik. Untung durung tanggapan. Oh, ngono, Kang. Gini. Kowe dadi gandrung. Kowe dadi kelonceng. Oh, tege kelonceng kae lho, Pak. Lah ya tege golek iwak kae. Kowe mancing. Pelonceng itu dikit-dikit itu ngiru-ngiru. Aaaaah. Saya akan ngomong tolong. Apa? Aku mau dikongkong joget. Iya joget. Ono si maju. Lah aku si maju deh. Anu? Wah iya kaya gudang. Nek aku ngomong tolong ya, Kang. Ngomong parang. Aku juga penyakit ya, Kang. Penyakit parang. Penyakit parang. Penyakitku setep. Setep. Wah itu penyakit menular itu leh. Setep. Sengkene dicekel wong lanang. Heeh. Mane ngarep nyekel jire wis sapa? Nggih, isen ki ngomong solo menawa kan perlu diketahui ya, Mas Yo Gandrung iku sopan. Gak gampang kita gandrung ngendi iki mesti dipaju. Gak mesti nyekel, sing penting kowe dadi gandrung. Tenang. Iya, ketiga. Duwe penyakit, penyakit epilepsi. Step. Kowe ngerti step? Lah iya. Wes. Alatnya apa mana? Kowe kelonceng kono, kelonceng. Iki ndae. Nyelek kelonceng Mas. Gandrung teh. Lonceng. Gandrung sapa ana iki? Hari seru ayune gandrung sapi nak. Gandrung to piye? Gandrung sapi. Gandrung sapi nak ya. Lah sapa?
Ayo. Isun nih, Kai. Loncing ngawali berangkat semua. Iya. Wali mesti kluncing gandrung ya. Ya. Lho, Sri Karu ayah karya ini teh diatrune mbok seruk. Hah? Iki kang arane Ndatul Kiyem teh. Iya. Ya, yang katen gedeng paham pertama jalanan buta teh. Aku ya kan mbok mangan joget jalanan buta aku teh wedok gandrung dudu jalanan. Gendinge parang. Gandrung. Dudu jalanan. Sing oleh kondinge jaranan sipo. Kari perwayune kiandune teh. Angkatan kang pertama, gendinge kembang jenang teh, kembang jenang. Eh, sekar jenang goblok. Eh, kembang iku batane paran. Kembang sekar. Lah iya. Aja dibasakne. Sing oleh. Sing oleh. Angkatan kang pertama gendinge sekar jenang teh. Iyangkah. Ayo. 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 Berangkat. Berangkat. Iya. Hei, ngendi? Jalan berangkat. Waduh, goblok kare. Eh, goblok kare iki. Gandrung iki gawane nang embong gedhe. Dikapak antemne motor tangki. Mari bodoh kok. Aku kan males malah gak iso dadi gandrung. Ya ya wis sing sabar sing sabar. Kapan isun muni berangkat cucuk ira iku nembang kok. Lah, nanggak cucuk-cucuk kur masane manuk opo piye? Sabar sabar. Wong gandrung ngajar, berangkat. Gandrung ajar kok jadi baik. Kari seru aja nih gandrung ngebok selok kamaran yang jantul kiem. Menemuk jahit. Angkatan kamu pertama gini ya sekar jenang ya. Berangkat. Saiki? Hah? Saiki? Oh senglek mari lebiaran. Yo saiki iki ya. Bisa saya ngerti. Oh iya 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 sudah. Iya iya. Jumuto pacul. Iya pak. Gue mendemi kaya. Mari bodoh. Gandrung iki lah ketiga omong yang dianyunya eh sikom eh nih mulai berangkat sekarang. Oh, no, aku gak ngerti kari seru ayu nih gandrung selok kamarane dangkul ngiyem angkatan kamu pertama ketiga sekarang nanti iya berangkat halus Ayo ke lendi kuntut
ngomong ya, Cel. Durung diambung ya. Kowe waras. Kuwat waras diambung. Oke, wis. Eh, Pik. Lari iki penyakit aneh. Aneh. Dicekel tangan diambung waras. Iya. Bokong diambung waras. Dia karinya iya. Pipine cekel ambung pipi. Iya. Kapan ketika iso nyakat? Mulai berangkat blok-blok. Blok-blok. Broto sing dadi ratune. Perane kaya ngono. Wih, salah siji dipateni. Iya, kembaran moro tangan. Iya, terus? Ah iya. Cengkiling moro? Heeh, moro tangan. Kembaran anak maene semrak kabeh diunggahno. Kaya ngono iki. Cilik tambah suwi tambah sore. Iya. Ayo. Wong cilik megawe tambah sore. Ayo. Asile sing ono. Rakyat iki dibuka kabeh minggat. Ayo wis, ngene wis. Ayo. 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 Iki kaya tanggian isun kan? Kaya sinten? Aku Wilotarono. Oh, Wilotarono. Wilotarono. Wilotarono, tahu tahu. Oh, Wilotarono. Nggih, kenapa? Coba nyelpak. Oh, sampean demok kula nggih, kok monggo. Ya to ndak rumo aku nggonmu kekancan. Nggih. Kok yo klesak resik. Rasan-rasan banjur kuwi gunemke negara. Kula mboten ngrasani negara ning cekane, Den. Rakyat Kedawung ini mboten kerasan ke Kedawung kepengin minggat saking Kedawung awet sasampunipun pelenggan menika dilenggahi apa Wirabrata Wirabrata lha niku lho niku kuwi pancen lha nggih yen tong biyen sing mengku praja iki paman
Wah, Prabu Tawangalun. Tawangalun, enak. Nggih. Maklur Wiro Broto. Nggih. Murah asih marang kawulane. Nah, banjur tak sawang. Kowe ringkas-ringkes. Nggih. Asinge minggat ya. Asinge minggat ta kedawuh kula mboten kerasan. Tiang gagah niku sok nglodhok. Pun atusan tiyang niku pun kesaparan-paran le. Wong waringan niku enten niku. Gini Paman. Yang kena ndak kandhane ki aja minggat. Lah, mboten. Ojo minggat soko ibu ni kedawun. Boten sembarang cio, sembarang larang boten. Minggat tele, ya. Minggat cio, ya. Minggat ya. Arwah. Yang gorengnya 500. Baik kok. Micin sing 100an saiki dadi 750an. Iya. Kuwi. Asih sing ojo. Lah iya. Kulo tak minggat mawon. Ayo sekali. Ayo Kang minggat Kang. Udah sik engko dhisik Paman. Ojo minggat dhisik. Kanjeng Bibi. Kados pundi tiyang-tiyang menika? Awit boten sarjo cemondok ing bumi kedawung Kanjeng Bibi. Semoga. Angger Wilo Taruno. Mundur, kene tak adepane. Istu, mari dialog wong iki yo. Hei ki sana. Kowe-kowe kabeh iki kawula kedawung. Aja ndadak cengeng yen dikandang. Lho sampeyan niku sinten? Sampeyan sinten riyen? Aku Patih Sayu. Melok. Wah, iki to jenenge sapeh melok-melok iki. Sayu melok. Oh. Nek sayu iki tanes kowe. Oh. Nggih, terus asik napa? Pripun? Apa kowe ora percaya marang kang duweni panguwasa? Mboten percaya. Kula mboten percaya. Kurang apa? Kakang Wilabrata dadi ratu. Kurang adil. Kurang adil. Kuwi lho dinawi kemari. Orang kekurangan sendang sarwa pangan. Nikulah kagene panjenengan. Ning kawula cilik rasane urip tanpa keplaratan. Iya, ya benar. Mula kabeh wae mumpung durung tetikir. Urung notek aku. Arwan kere. Arwan kere ya. Usah iku wis kere. Kere njaluk meneh gak tambah kere. Salingaten den sayu melok. Kali guys, doyo niki warga Kraton Kedawung. Sak niki kula sini minggat kali rakyat Kedawung. Kang mbok sayang kula. Tapi ayang tenangan emotanen boten turu. Nggih. Nggih. Piye? Kowe kowe kabeh. Nggih. Namung kok Kakang mbok kowe nyeman karo kowe kowe kabeh. Nggih. Aja minggat. Boten. Ayo. Ya, minggat. Ayo. Minggat. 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 Bapak.
iki kita-kita boten mawi kabar ning boten wigatos menapa. Iki. Bapak guru. Iki. Yektene kula oncat saking kedawung, Bapak. Iki. Kapajan sampun kula pasraken dhateng Adi Wilabrata. Kepasraken. Aduh. Tinimbang negari kisruh kadang pangorbanan ingkang dumawa wonten praja kedawung ingkang dipunkoni adik kula piyambak Wilabrata kula nedhi pangayoman bapa tas panjenengan nyuwun pangayoman inggih agar menawi panjenengan nyuwun pertolongan dhateng kula nggih panjenengan Mesuraga wonten ing alas bayu. Ayo, terus kasengpun panjenengan menapa wonten ing alas bayu? Mangke wonten menapa menika wonten? Sedaya atur panjenengan ukula ngestokaken, Bapa. Sakderengipun panjenengan cumakan. Inggih, menika panjenengan kula paringi semono. Ngestokaken. Oh, dengan orang kawistoro. Jika ibu sono, deh. Nyun-nyun marah maksari di suki kamu wadu. Lah, mbak kulawai kipi turungan nah. Kejujur. Ini mbak dan kawistoro menari penjenengan meniko. Oh. Kita akan mbak. Yeh, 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 yeh. Penjenengan yang kas soal ini kan sekastu. Kita akan. Ini lagi untuk menopok yang mau nah, meniko tetap penjenengan. Kita akan. Pilih sampur rampung, tambah pangis tuh berarti kalau tidak akan. Ayo nih, bila gini. Paman, paman, iya, monggo, semong. Iya, monggo, monggo, monggo. Weh, monggo. Iye, kulo. Sak menika sampun wonten alas bayu. Iye, panjenengan kula aturi mireh. Kula badhe meminta marang jawab. Matur suwun, monggo. Kula badhe kawat-kawat bisa kene. Kakang, kaveri. Ayo bebarengan kawat-kawat iki. Oh, nak anggere ayo niku ora apa-apa. Ayo.
kacang awarna putih. Ing tembe kena kanggo sarana gayu markamulya. Bakal tak tumpai. Tompo. Eh, kata sebut dia. Musnane macan. Ono papan kini kena dibabat akar yuk kraton. Oh. Ayo. Mulai kapan wae para punggawa lan para kawula saka ing Bayu. Ayo padha tumandang gawe babat alas. Bayu. Ayo. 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 Suasana ing padesan wawengkon ketawung kepiye? Ampun Retika, kemari pahlo sinawi. Nggih, matur nuwun. Sayu mlo. Sayu gringsing, maju. Kabare ning desa-desa kepiye kawulan ing sini? Sebabnya apa ora pernah ning bumi Kedawung? Panjangipun boten purun yen ratu Wirabrata. Isih katon belas asih marang Kakang Tawangan. Inggih menika leres. Iki kabeh saka prajekane sapa? Saka prajekane sapa? Prabu Tawangalun, Kang Mas. Kakang Mas Tawangalun, iblis laknat. Entek rakyatku kebang warengan geludengan entek kabeh boh totorin barisan totorin barisan paman cipu kersu tak luruk onong di papan pernah kekek tamangalu perlu tak batin cerake boh. Aduh lho bro, ojo kok bajtake gunmumu berambek angkoro hati kau
mulaku kabeh entek iki tau kok usung ing papan iki kuwi karepe dhewean kuwi kudu mati kudu mati anak akhir kalamutan bangke sampun dados kodrating pangeran cinora ing yang jagat pratingkah menawi to ingkang kadang pun wilabrata kedah sira saking astanipun anak mas tawangalu bener kakang Arya Burata sawangku kajumenengan anak mas tawangalu kapiye saiki bak tak sengka aki ngaluhur ora bakal kawisuda marang kabeh para dayang ubo rampen moragi manjing oleh kaputren ayo sidang paripurno kinaksinan propunggo miwah kawulo ing dina iki dinyatakake sah angka loro kawisuda kekudanganing para punggawa sang wikulan brahmana
Babatan Bayu kan wis kirubel bendung kepekan apa-apa iki dino dinyatake ilang dene gantine kabuka kajumenengan Keraton Macan Putih. Angka telu Putra Werda Prabu tanpa ono iki dino disengkake ngalur kali sudo jumeneng Nalendra mandekani Keraton Macan Putih ada julu Sri Narada Prabu Tawang Nalun. Lawala Sabdo Tunggal Jati Paripurno. Dalam saya nak mas. Bagus, semoga berhasil mancing. Gelar panguasan diri samangke sampun kawisuda jumeneng Nalendra ngayompi wonten ing Kraton Macan Putih anak mas Pangeran Tamalu. Hei kabeh wae Prabu Nggawa uga kawulan ingsun. Ingsun kang jumeneng Prabu Tawangal. Sun biwarake marang kawulan ingsun
Ugo, rono ayaku. Ya. Kita sam. Nyengkuyungo tumrap glaring paprintahan. Ya. Bre, negoro maju. Ya. Muhung hiang sukmo negoro kalas sambikol. Joyo-joyo hayu ningrat lebur dening pangastuti. Macan putih. Jaya. Macan putih. Jaya. Macan putih. Jaya. Say